apa kak yang ini ra bubuk iki mbok lek bubuk wis bengi barang kok. Mah prangateng lho. Aku ya sedih lho, Ma. Lah sedih lek ngopo? Sedih gak ngasih THR. Sedih ra iso mulih nggone mbati. Halah kemayu alesan, padune kangen THR ya. Tenanan ya ora ngapusi. Ya wis nyo, mbati di WA rene. Mbah, mbati aku kangen. Aku ya kangen, Kak. Lebaran aku enggak mudik ya, Mbah. Ya, Kak, ora apa-apa. Sing penting kabeh padha bagas waras, ora kena virus. Hoo ya, Mbah. Engko nek aku mulih mandak bahaya. Sesuk lene nggone Mbah Tin nek wis kondisine aman. Kapan ya, Mbah? Sabar, Kak. Sabar ki pegel, sabar ki capek. Tapi sabar ki yo indah. Lah kapan indah ya, Mbah? Ya sabar, Kak. Ya, capek deh. Mbah, walaupun aku ora mulih, tapi THR tetap lho. Tenang, Kak. Wis tak tepaki THR, mengko tak paketke. Tenang lho, Mbah. Yo, beres pokoke. Diwenehi piro, Mbah, THR-e? 500. Sewu. Hore! 500 sewu. Asik! Banana lomba. Ya, Rea. Nyok gimana Mbak Tiwes teko? Hore! 500 sewu. Buka ah. Loh, kok tipis ya? Iki 500 sewu tenanan apa ora iki? Loh, kok sewu?